Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepamaken nami kula Nila Amalia Nabila saking kelas 11 3. Kula badhe nembangake tembang Dhandhang Gula laras Slendra Patet Sanga. Lamun sira anggeguru kaki Amelia manungsa kanyata ingkang becik martabate sarta karoe uga kang ibadah lan mirangi syukur oleh wantapa engkang wus amungkur tan mikir pawewe ing liyan iku pantes sira guranana kaki sartane kawruh ana cekap semanten saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.